kok. Dadi pecut. Dadi pecute kan. Oh. Ya ra penak. Sabet-sabet nih. Disabet-sabet ki. Bangsane yo. Dadi pecut, dadi badong. Gecaper. Lah ora karepe sampean piye to? Sampean iso ngereok ora, Mas? Lah. Sampean kan saka Magetan to. Di mau Anto yang Ponorogo, kamu kok Ponorogo nya terkenal dengan reoknya. Reok. Terus Sampean kon pomone kon grano ngono iso ora? Iso to? iso ora ya? Loh, kudu iso lho. Aku isin Kok isin piye to? Aku ganong jan sawakon kaduan kaya uget-uget. Klotik. Ya wis coba ora apa-apa. Coba ya. Ya. Coba. Ayo. Ayo iki di ajake yo iki Mas Festo iki piye? Ya. Coba kedange ya. Ayo. Nek kok pengendang top nih kok. Napa nggih? Ngendangi apa-apa iso. Napa nggih? Nggih. Wong bayi dikendangi, Mas. Wong bayi iki dikendangi. Apa kok dikendangi kok? Mata dikendangi. Yo, coba. Pokoknya penting bahagia. Orang pengen dijogeti anu jadi. Pengen dijogeti karo Ya pengen aku. lah aja salto sih. Salto. Oh, Sepun salto sih. salto sih. Coba salto. Kaya apa? Kayak apa? Saya belum Pak. Pusing gini, pedot gini lah. Abekan sih. Abekan sih. Abekan sih. Kebablasan. Menawa iso ngganan job lho kene ya ta. Entene job kan Mas klono niki. Klono. Sampe kon klono lho piye? Terus tanjake. Tanjake. Loh, jarane emang pengen dijogeti mau piye to? Wes sapa jatene? Loh, iki iso kabeh lho iki. Wes, Ini Ponorogo ini lho. ono. Oh, Sampeyan pilih iki, Mas. sampe.
Sawen. Siapa? Mbak Mika. Mbak Mika. Loh iki. Jarene Mas Rindra ki pengen serekan jarene iki lho. Mereka. Ngawur ya. Yo. Piye? Ayo Mbak Mika. Loh, sing enten ndi? Iki lho. Kuwi lho, lah iki lho. Genah tempel iki. Mas Ude. Anyar. Sing koyo biasane laku marahin nang Solo wae ya. Iya. Wis kencan iki sampe ngono. Cat tempel yo. Yo Mas tak duduk yo. Penak iki. Iki koyo ana suarane larang bareng. Sropret tuh. Oh, sopret. Sopret. Suarane larang. Mbak Mika jangan duduk dulu. Iya. Kok Iya, Mas. kaya sebelah to Mas aku. Sebelah piye? Dadalah. Jebol iki sik kelingan to sampe. Sampai tahu itu jate loh. Napa? Nggih, Mas. Sampai Nggih. tahu itu jate. Ora tahu aku. Kosok. Ora tahu. Nggih, tahu. Biasane nek umume, Piye? nek sing wedok jate sing lanang bisa ganong. Ngono. Bisa loh. Aku ora iso kok mare. Alah yo ngono yo percuma. Lah iya. Makane ora iso ki gak ditinggal ning. Lah, kula sampean bisa ganong. Ngono lho, Sa. Ngono. Oh, Oh. oh alah, ya bejo mulak. Iki Mbak Mika monggo badhe ngarep napa monggo. Eh. Niki wonten campur sari. Wonten gamelane wonten. Nggih, campur sari ning mawon. Umpama duet iki yo enek iki. Kae sinten? Monggo milih. Iki cah-cah iki dijak duet kabeh gelem mesti. Hah? Sopo? Enek Mas Jopa. Oh. Mas Jati. Wah. Ayo Mas. Pak Bowo, Pak Bowo. Oh. Ojo Pak Bowo kok. Kono. Apa tayuk? Mas Rendra enek. Wah, garek milih kok. Arek kene, Mbak. Dengan selerane sing ndi? Sinten? Sapa Mas kenal Mas? Lah piye manut? Kosok karo aku. Mas Wawan lho, Mas Wawan. Dan jenengan ki opo teko rek karo jenengan? Lah piye?
kene ket sore jamu Iya loh mas. Obo modern medeni lah. Iya. Aja mas aja. Wis seru kok, wis seru kok. Oh Victor modern deh. Tiwi Kromo. Tri kono. Sampai ro jamuku apa? Napa? Dok cecak. Cuwili ta mas. Nek kadal. Oke menyesuaikan. Menyesuaikan. Sih. Beneran. Apa? Monggo. Kau Pak, kemarin apa? Pun monggo. Piyambak napa direncangi sinten ngoten monggo. Monggo. Sinarengan nggih. Silakan.